Bismillahirrahmanirrahim. Wa ja'alu lillahi mimma zara'a minal harthi wal an'ami nasiban faqalu hadza lillahi bi za'mihim wa hadza li syurakaina. Fama kana li syurakaihim fala yasilu ila Allah. Wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila syurakaihim. Sa'a ma yahkumun. Wa ja'alu lan padha gawe sapa kufar Mekah, kufar Makkah, tegese pira-pira kafire wong Mekah. Gawe lillahi krana Allah, krana arai Allah, tawi krana demi Pengeran. Mimma sanging perkara zaroa ingkang menciptakan, ingkang gawe sapa Allah, khalaqa tegese gawe sapa Allah. Rupane minal harsi saking napa tetumbuhan utawi tanduran, aizari tegese tanduran. Wal an'ami lan raja kaya kados sapi, wedhus, kambing. Wong-wong kafir Mekah duwe tradisi nasiban ing gawe bagian, gawe jatah. Nasiban ing gawe jatah utawi bagian. Utawi bagian. Yasrifuna kang padha nasarofna sapa kufaru Mekah hu ing mazaroa. Ila difan maring pira-pira tamu. Wal masakin lan pira-pira wong miskin. Wali syurakaihim lan gawe jatah kanggo sekuton-sekutonane Pangeran utawi ini lho kados berhala, kados Hubal atau usian syuraka menurut bahasa Arab. Berhala-berhalane kufar lan kanggo jatah berhala-berhalane kufar. Nasiban ing siji jatah. Yasrifu nahu kang mbagehno sapa kufar Mekah ing nasib ila sadanatiha. Ila sadanatiha maring juru kuncine napa syuraka, itu kang ngurus lata dan sebagainya. Faqalu hadza lillah. Faqalu mongko padha ngucap sapa kafir Mekah. Hadza lillah. Hadza utawi iki siji bagian lillahi bagiane Pengeran, bagiane Allah. Ngucape mau bijak mihim sebab salah sangkane kufaru Mekah. Nyongko tidak berdasar bahasa Arab jami. Salah sangkane kufaru Mekah bil fathi kelawan fathah wa dhamilan. Wa hadza li syurakaina, wa hadza utawi ikilah siji bagian iku syurakaina kedue pira-pira sekutonan kita. Ini lata dan sebagainya, lata, Uzza, Hubal. Fakanu mongko ana sapa kafir Mekah. Iku idza saqata nalikane gugur fi nafsi billah. Ing dalem bagiane Allah apa seun apa perkara. Min nasi biha saking bagian jatahe syuraka. Iltaqatu mongko padha metuki utawa njupuk meneh sapa wong kafir Mekah ing sek. Au fi nasi biha utawa sing ceblok jatah bagiane syuraka. Seun apa perkara min nasi bihi saking bagiane Allah. Tarokuhu mongko padha ninggal sapa kufar Mekah ing sek. Wa qalu lan padha ngucap sapa kufar Mekah, inna wa ta'tamna Allah ghaniyun niku zat sing ora butuh an hadza sang iki. Kama qala ta'ala kaya oleh nikahno sapa Allah ta'ala, fama kana li syuraka im fala yasiru ila Allah. Fama mongko te apa wae kana kang ana apa mawi syuraka im keduwe sarike, keduwe sekutonane kufar Mekah. Fala yasiru ila Allah, mongko ora tumeka apa ma ila Allah maring Allah. Eli jihadi tegese krana arai Allah. Wa ma te apa wae kana kang ana apa ma lillah krana Allah sing diperuntukkan Allah, bahwa mongko te ma yasiru. Iku tumeka apa ma ila syurakaihim maring syuraka mitra-mitrane utawi napa sekutonane kufar Mekah. Sae elek banget bisa elek banget apa ma perkara yahkumuna kang padha gawe aturan sapa kafir Mekah. Hukmuhum utawi aturane kufar Mekah hadza ikilah hukmuhum. Wa kadzalika lan iku mengkon-mengkon salah pola pikirin. Kamal jayyana lagu madzukira kaya oleh ngekeki pepaes sapa apa lagu maring kufar Mekah mak ing perkara dzukira. Kamu disebut apa mak? Zayyana iku ngekeki pepaes. Pepaes ini sawangane apik ra elek. Jadi istilah zayyana teng Quran barang-barang sing nutupi kekurangan jenis zayyana. Dikasirin maring barang sing akeh minal musyrikin. Qatla auladihim ing mateni pira-pira anake kafir Mekah. Dilwati lan den pendem urip-uripan. Sapa sing ngekeki pepae suraka iku? Sapa pira-pira koncone utawi sarike utawa mitra napa mitra kebatinane kafir Mekah. Supaya kula maknani mamang turuti mawon mboten aturane ngoten. Suraka iku sapa kanca kebatinane utawi kanca napa sing ora bener-bener minal jinni saking jin. Lafat suraka iku birof iklan rofa. Fa'ilu zayyana jadi fa'ile lafat zayyana. Wa fi qira'atin angin siji qira'ah bibina iki kelawan den mabniknone zayyana li maf'ul mari maf'ul. Dadi ziyina. Wa raf'i qatli lan ngrofakno lafat qatlu. Dadi diwaca qatlu. Sebagian qira'ah ngeten wa kadzalika zuyyina likatsirin minal musyrikina qatlu auladahum syurakaihim. Sebagian qira'ah niku qatlu auladahum syurakaihim. Jadi wa raf'i qatli lan rafa'na lafat qatlu wa nasbil aulad. Jadi qatlu auladahum lan nasabna lafat aulad. Jadi qatla auladahum bihi kelawan dawuh qatlu wa jarri syurakaihim lan ngejerno lafat syurakaihim. Jadi boten kados kira kita kan zayyana likatsirin minal musyrikina qatla auladihim syurakahum. Sebagian qira'ah qatlu auladahum syurakaihim bi idhofati iklan idhofae lafat qatla lan suraka kelawan idhofana lafat suraka iki wa filan iku tetep ing dalem ikilah bacaan mesti bacaan qatla au qatlu auladahum surakaihim al faslu ta misah bainal mudhof ing dalem antara mudhof wal mudhof ilah di maf'ul kan maf'ul wala duru lan ora bahaya apa iki lafaz. Wa idhofatul qatli utawi nyendekno pembunuhan ila suraka maring suraka ili amrihim krana ngrijune suraka bihi lan ikhlas qatl. Liyurduhum supaya padha ngrusak. Liyurduhum supaya padha ngrusak sapa suraka hum ing kafir Mekah. Ay yuhlikuhum tegese ngrusak sapa suraka hum ing kafir Mekah. Wa yalbisulan supaya gawe kejumbuhan utawa gawe campur aduk sapa kufar Mekah utawi suraka. Eyak itu tegese gawe campur aduk sapa kafir Mekah utawa suraka alaihi ing atase kafir Mekah. Dinahum ing tatanan aturan sing berlaku teng kufar Mekah. Walau sa'a umpama ngersakno sapa Allah ma fa'alu mongko ora padha nglakoni sapa kufar Mekah ing ikilah perkara, maksudnya barang-barang sing salah iki. Fadzarhum mongko ninggalo sira Muhammad hum ing kafir Mekah. Wa malan ninggal ing perkara yaftaruna kang gawe gegorok sapa kafir Mekah. Wa qalu lan padha ngucap sapa kafir Mekah hadhihi an'amun utawi iki iku pira-pira raja kaya nggih kados sapi, kados wedhus, kados wa hartun lan tanaman, kados buah-buahan. Iki buah, iki tanaman hijrun iku barang sing haram, haram tegese barang sing haram. Maksudnya tidak sembarang orang boleh makan. La yath'amuha kang ora oleh mangan ha ing ikilah an'am lan harts sapa illa man kecuali wong nasya'u kang ngersakno kita. Khodamatul ausan tegese pira-pira juru kuncine atau juru ladene pira-pira berhala. Wa ghairuhum lan liyane khodamatul ausan. Oleh ngucap ngono biza'mihim ya sebab salah sangkane kafir Mekah ela hujjata lahum fihi. Tegese ora ana alasan sing masuk akal sing iso diterima. Wa an'amun lan pira-pira kewan hurrimat ingkang den haramno apa zuhuruha pira-pira gegere an'am. Fala turkabu mongko ora den tumpaki apa an'am. Kasawaib wal hamai kaya dene kewan-kewan sing niku contoh-contoh kewan sing dipersembahkan kangge berhala kasawaib wal hamai. Ya unta-unta sing layak ditumpaki tapi ora ditumpaki mergi pun di napa di sesajekno kangge berhala. Wa anamun lan pira-pira raja kaya la turuna kang ora nyebut sapa kafir Mekah isma wa ing asmane Allah alih ing atase an'am ing dadap bisa. Nalikane nyembelih an'am, bal turuna balik padha nyebut sapa kufar Mekah isma asnamihi. Ing nyebut nama-nama berhalane kufar Mekah. Wa nasabu dzalika ila Allah. Lan padha nisbata sapa kufar Mekah dzalika ing mengkono-mengkono kabeh ila Allah maring Allah. Ora nglakoni ngono iku kabeh iftiraan alaihi krana gawe goro, gawe. Gawe aturan anyar, gawe napa? Gawe-gawe gorok alaihi ngatasi Allah. Sayajzihim bima kanu yaftarun. Sayajzihim bakal males sapa Allah him ing kafir Mekah. Bima sebab perkara kanu kang ana sapa kafir Mekah iku yaftaruna iku gawe iftira, gawe napa? Gawe gorok, gawe gorok sapa kafir Mekah ing ngatasi. Wa qalu lan padha ngucap sapa kafir Mekah, ngucape ngene, ma fi butuni hadil anam, utawi apa jeneng jerone ikilah pira-pira raja kaya ai muharramat, tegese sing den haramno. Wa ya as-sawaib wal bahair, kewan-kewan sing diperuntukkan berhala, sing di napa, sing disesajen. Iku khalisatun murni, halal tegese halal lidzukurina keduwe wong lanang kita. Wa muharramun lan den haramno ala azwajina ing atase bojo-bojo kita ayin nisa. Tapi wa in takun namun ono apa ikilah an'am iku maitatan mati. Nah, sebagian qiraah wa in takun main matun, namun ketemu kewan mati. Tetapi wa iyakun niku dadi. Nah, kira itu kan wa iyakun maitatan. Jadi wonten qiraah wa iyakun maitatan, wonten sing wa in takun maimatan, terus qiraah ketiga wa in takun maimatun. Birofi lan rofa maimatun. Wa nasbi lan nasab maimatan. Ma ta'nisil fi'il sertane mu'anats fi'il, berarti wa in takun maitatan. Wa tadzkiri lan mudzakarno fi'il, berarti wa iyakum maitatan. Kira kita. Fahum fihi syuraka. Mongko utawi kafir Mekah fihi ing dalem ikilah kewan iku syuraka iku pira-pira oleh bareng-bareng. Sayajzihim bakal males sapa Allah ing kufari Mekah sapa Allah Allah wasfadu. Ing cara berpikir ya, napa cara napa, cara melogikane wong kafir zalika ing kono kabeh. Ditahlil kelawan ngalalno wa tahrim lan ngaramno. Jaza'uhu tegese Allah males ing perilaku wasi. Inna satemene Allah hakimun dat sing bijak fi sun'ihi ing dalem napa tindak lampahe Allah, alimun dat sing pirsa bi khalqihi kelawan makhluk Allah. Qad khasira teman-teman tuna sapa alladzina wong akeh qatalu kang padha mateni sapa alladzina bitakhfif wa tasdid qatalu. Dadi nak tasdid berarti qatalu. Dadi qad khasira alladzina qatalu tawi qatalu wa tasdid lan tasdid. Auladahum ing pira-pira anake kafir Mekah bil wa'di kelawan den pendem urip-uripan safahan krana bento jahlan tegese krana bento biwi ilmin lan tanpa ilmu. Wa haramu lan padha gawe aturan haram sapa kafir Mekah ma ing perkara rezeki ingkang ngekeki rezeki ing wong akeh sapa Allah. Mimma sing perkara zikra kang disebut apa ma. Tiroan ya krana gawe goroh ala Allah ing atas Allah. Qad dallu teman-teman sesat sapa kafir Mekah. Wa ma kanu lan ora ana sapa kafir Mekah iku muhtadin iku nampa petunjuk kabeh. Iku muhtadina iku nampa petunjuk kabeh. Niku sak qadiyah iki kula terang mulai ngarep. Terus mulai ayat napa? Wa ja'alulillah. Niku sak paket ngantos sak qadiyah ngantos qadallu wa ma kanu napa? Muhtadin. Terus mulai wa ja'alulillah. Sampeyan tak critani kronologi tarikh ngeten. Terus sing jelas teng Masjid Haram wonten Ka'bah. Terus iki kula critani dasar tarikh yang mujma' alaih sing boten Israiliyat, sing boten mitos, yang tarikh-tarikh sing mujma' alaih. Di teng Mekah ini wonten Ka'bah. Di Ka'bah sing dikajeni tiyang-tiyang. Nah, Ka'bah niku pinggire niku berhala-berhala. Nah, termasuk sing paling keren niku kados Lata, Uzza, ya sing disebut napa Walata wal Uzza niku. Terus sing nguasai Ka'bah niku kelompok-kelompok sing dominan zaman Kanjeng Nabi tesih dadi wong biasa. Ini golongan Abi Jahal, Abu Lahab, terus sinten Abi Sufyan. Sehingga ketika Nabi Muhammad jadi nabi, niku orang-orang kafir Mekah, terutama Abu Jahal. Abu Jahal itu jenenge niku Abdul Hakam ya. Jadi amben sampe orang Arab niku nak nyeluk Abu Jahal sinten Abdul Hakam, bapak kebijakan. Jadi dianggap wong paling nopo? Bijak. Dia Abu Jahal itu sosok sing sangat-sangat religius. Jadi Abu Jahal, sing sampeyan Abu Jahal itu. Cara wong Islam itu Abu Jahal, padahal tiyang kafir riyen nak nglakopi Abdul apa? Hakam, tiyang sing sangat nopo? Bijak. Niku mulai esok sore penggaweane nggih seputar Ka'bah. Ini senenge nggih salat, nggih senenge wiridan. Jadi orang baik, dia itu religius sekali. Cuma cara dia religius, dua metodologi kuno ini ku Pangeran itu dipersonifikasi, diwujudno ning bentuk patung. Eling-eling. Nggih, pokoke sampean tak oleh keliru, maksudnya nek keliru sama paham tenan. Pangeran itu digambarno. Jadi kados mirip metodologi Cina, kados misalnya dewa iki dewa hujan, iki dewa angin, iki dewa keberuntungan, dewi Kuan Im dan sebagainya. Lah niku mereka mengatakan itu Lata. Lata itu contoh kata al ilah, al uzza contoh kata al aziz. Manat itu contoh kata al manan. Jadi iya, berhala-berhala itu dianggap satu wasilah untuk meditasi, komunikasi dengan Pangeran. Sehingga ben para Pangeran tidak kok pinggir Ka'bah. Ini sejarah yang. Jadi bolak-balik tawasule wong kafir ya mbek napa? Ka'bah. Jadi berhala itu orang keren, ora pati bertuah, nak orang pinggire napa? Ka'bah. Lah tiyang Mekah mulai riyen masuk gendo-gendo di tradisi lomo. Saking lomane ngoten. Jadi misalnya duwe sapi lima, atau duwe unta lima, sing sitok dipersembahkan khusus Lata Uzza. Lah nek wis dipersembahno, wis diakokno cara Jawa. Iku ya ora ditumpaki, ya ora disembelih. Wis tak akokno berarti ya wae berhala iku. Terus sejarahnya panjang, sehingga ada tradisi sesajen. Nah, sesajen ki ngoten, nek wis nyembelih unta utawi ngekeki buah-buahan kok didakok pinggire Lata Uzza, didakok pinggire Ka'bah. Terus Pangeran cerita, nakalane Pangeran iki dibagi. Berarti umat tauhid ini. Sari ke Lata Hubal iki bagi. Lalu itu nih Pangeran nasi spesial, sing jatah Allah itu berarti jatah wong kiri-kiri. Nak sing jatah Lata mbek Uzza, jatah wong sugih-sugih, yaiku sing tukang ngurus Ka'bah, Sabanatil Ka'bah. Soalnya walhasil wonten tradisi. Lah tradisi begitu ya, mulane niku eling-eling nak haji ojo berlebihan. Sampeyan nak tawasul pinggir Hajar Aswad ojo berlebihan. Sebab sejarah Ka'bah dianggap sakral kemudian berhala didakok pinggir itu tua, sangat-sangat tua. Sehingga Nabi Muhammad niku terus ora seneng salat ning Masjid Haram. Dekne milih iktikaf teng Gua Hira. Mergo Masjid Haram wis penuh kalian apa? Berhala. Mulane kabeh ahli tarikh sepakat kenapa Rasulullah nate 16 bulan zaman teng Madinah salat boten madhep Ka'bah. Kok madhepi Ka'bah padha karo madhepi Lata mbek napa? Dan kabeh ahli tarikh sepakat ketika Fathu Mekah, Nabi ya sibuk ngrubahno bro. Sampai ngendikan جاء الحق وزهق الباطل ke pinggir Ka'bah iku bab napa? Intine cara berpikir wong kafir mbek sampean padha, iku tawasul mbek Ka'bah. Tawasul mbek napa? Ka'bah. Berhala urung keren, arung ning pinggire napa? Ka'bah. Nah, dan mazhab ini mulai harus salah. Dan mazhab ini, tarikh ini yang diyakini Wahabi. Sebetulnya tarikh ini musbalik, tarikh ini musbalik. Tapi kemudian oleh Wahabi menjadi mazhab resmi. Semua bentuk tawasul pada kiswah Ka'bah, pada kuburan Nabi Muhammad dihukumi no syirik. Paham ya? Mergo sejarah Ka'bah tau dikonokno, yaiku nggon sesaji nyesajeni Lata Uzza Hubal dan sebagainya. Mungkin tersinggung ora wis secara tarikh. Sampai Wahabi diresmekno dadi mazhab negara, ngono iku dihukumi musyrik. Paham ya? Sebab itu kalau ini cara Wahabi. Terus ketika periode kados zaman Mbah Hasyim Asy'ari ke Mekah terus sampai adik Mbah Baidowi Kiai Muhaimin. Ini sejarah Nahdlatul Ulama itu sederhana. Jadi ketika Pangeran Syarif di Mekah itu berkuasa, terus ada polemik-polemik mazhab. Kemudian golongan Mbah Hasyim Asy'ari, Kiai Muhaimin, jadi pokoknya wong alim-alim sing ke Mekah. Kiai Muhaimin itu masih mbah saya karena beliau saya meninggalnya di sana, itu adiknya Mbah Dowi, Mbah Dowi Lasem. Itu dulu terus bikin, ya itu tadi, bikin Samrotur Raudhah ya. Mulane awalnya NU riyen wonten karangan jenenge apa? Samrotur Raudhah. Itu ngarang-ngarang kitab yang menentang kebijakan itu, terus kirim delegasi ulama untuk menyatakan yang tidak sependapat. Jadi, sebab itu diarani Nahdlatul Ulama, gerakan para ulama. Saiki ya mbok wong awam, mbok ulama ya ora roh soalnya. Jadi kan nak ngaku NU berarti ngaku ulama. Kuwi singkatane Nahdlatul Ulama, gerakan para napa? Ulama. Mulane aku mau NU, aku wong awam. Jadi kan nak ngaku NU berarti ngaku ulama. Mergo NU singkatannya apa? Nahdlatul Ulama. Nah, kenapa dikatakan Nahdlatul Ulama? Ya karena saat itu sekumpulan ulama ya, golongan Mbah Hasyim, Mbah Muhaimin itu ya. Dulu Mbah Muhaimin yang paling berperan jauh itu Mbah Muhaimin. Ya Kiai Muhaimin, ya. Gus Muhaimin itu ya. Adiknya Mbah Doi langsung, kalau adiknya kakaknya. Adiknya kan. Mon, terus pemerintahan Wahabi nganggap resmi secara fatwa bahwa itu syirik. Semua perilaku yang tawasul dengan Ka'bah itu syirik. Nah, terutama era jaya-jaya Wahabi, ya, terus mulai Pangeran Saud sampai terakhir kasus fatwa nih bin Baz, Abdul bin Baz yang baru ya baru buat kapundhut kemarin. Sehingga Wahabi itu kata Sayyid Muhammad itu Mekah gak nyaman sekali. Bahkan kitab beliau Sawariqul Anwar ini biasa mawon tidak tentara-tentara apa? Wahabi. Padahal kitab Sawariqul Anwar ini kitab karangan Sayyid Muhammad ya tentang dungo, tentang tawasul, di cara mereka syirik ya tidak ya nyaman saja mereka. Wis nginjak-nginjak kitab ngerasa ibadah. Ya bodoh nggak sih nanya kowe syirik sampai nangis. Kowe nak darani kowe musyrik. Musyrik kok ambek nangis. Nah, cara kowe ya janggal. Kitab tidak kok bangga, ngidak-ngidak kitab kok napa? Ya mazhab ku ngene ora sambung, menjen beda aliran ku ora sambung. Jadi sing ziarah ning kuburan mantep taqarrub, sing Wahabi ngukumi musyrik ya mantep taqarrub. Ya akhirnya ini jadi mazhab. Cerita begini kemudian jadi mazhab. Mazhab Wahabi. Sebab niku nggih kula cerita nggih. Karena sejarah Ka'bah selalu dibikin tawasul secara salah. Niku Sayyidina Umar saat ngambung Hajar Aswad, itu tadi mesti komentar. Mergo kuwatir tradisi jahiliyah terulang, yaitu setiap terkait Ka'bah kok kepinginnya tawasul. Ini sampai Sayyidina Umar ketika ngambung Hajar Aswad ini pun masyhur mesti ngendikan alimtu annaki hajarun la tadurru wala tanfa. Walau la anni ra'aitu Rasulullah qabbaltuki ma qabbaltuki. Aku tetep pernah kowe watu. Soal aku ngambung urusan liya, mergo Rasulullah ngambung kowe. Tapi tetep kowe watu la tadurru wala tanfa. Itu tetep ya ora mandoroti, ya ora manfaat. Wah, niku berulang. Sayyidina Umar ekstrim zaman jadi khalifah. Termasuk ekstrim niku, wong ngampe ngambung Hajar Aswad kok komentar bareng. Niku ekstrim. Umumnya wong liya nangis rebutan malah niku komen. Dan itu muttasil loh, sangat pula. Itu sama lihat di Bukhari, di Muslim itu mesti begitu Sayyidina Umar. Kemudian di Hudaybiyah itu ada Sajaratul Ridwan. Ini ku zaman peristiwa Nabi badhe haji dihalangi wong kafir Mekah. Niku mandek teng Hudaybiyah. Terus Nabi ngirim utusan Sayyidina Utsman kan rundingan nanti Abi Sufyan. Terus ana kabar Nabi Sufyan dibunuh. Sinten Sayyidina Utsman? Dibunuh. Kalau Kanjeng Nabi nganakno Baiatul Ridwan. Sopo sing seneng aku tenanan kudu wani mati demi nyelametno Sayyidina Utsman. Terus dikenal jenenge Baiatul Ridwan. Lah, Baiatul Ridwan niku cara Quran tahta syajarah. Iku ning isore wit gedhe. Pun periode Abu Bakar, wit iku tesih. Sehingga sahabat itu sering nostalgia gitu, mriku ape donga gitu, mriku ape tawasul. Ambek Khalifah Umar diketok, ini Umar perkara. Mergo mare wong bos. Berarti Hajar Aswad dia dikomentari, Sajarah Ridwan diketok. Berarti ini kalau kita sejarah. Dan itu yang selalu dipakai Ibnu Taimiyah, dipakai oleh Wahabi. Sehingga menjadi mazhab resmi yang berbau-bau tawasul dihukumi apa? Syirik, dihukumi kufur. Tapi yang perlu sampean ketahui bahwa Ka'bah itu satu tempat nih waktu sing dihormati jahiliyatan wa islaman. Wong jahiliyah yang hormat, wong Islam ya apa? Cuma carane hormat. Lah, kowe mirip sing jahiliyah dan mirip sing Islam niku. Nak mirip jahiliyah ya monggo, nak mirip Islam ya apa? Monggo. Tapi waktu Ka'bah yang misteri Tuhan. Lah, mas, cerita tentang begini itu oleh Wahabi dijadikan mazhab resmi, yaitu terus dihukumi syirik sampai ngerano polisi sing kesuwen donga ditutuki, sing ning raudhah donga ditutuki bisa. Menurut ruh-ruh, itu mergo kon mire itu setan. Lah, kemudian ya kalau cerita itu secara tarikh begitu. Terus karena Wahabi kuasa dijadikan mazhab nopo? Dijadikan mazhab resmi sampai ngerano polisi fatwa bebas dan sebagainya. Wong kula sering maca bukune Abdul bin Baz. Ya, Abdul bin Baz termasuk Sudah sing tukang imami Masjid Haram bareng ora pro Wahabi. Makanya nak rata-rata kanca-kanca kula sing murid Sayyid Muhammad itu gelo banget gara-gara nih sebesar Sayyid Muhammad mawon badhe disolati di Masjid Haram sampai polemik. Mereka kata Imam Masjid Haram sing ora setuju. Mereka beliau dianggap Sunni. Ini dianggap Sunni kok ora gelar baik, dianggap musyrik. Wahabi muni Sunni artinya apa? Musyrik. Kok percaya akeh. Lah, gelar Sunni ora kehormatan. Napa dihukumi napa? Jadi kalau muni si A, muni si A ora ngenyek. Nah, cara wong Iran ini penghormatan. Hadza si ini penghormatan. Nah, cara kowe, oh, si A wong ae. Ya repot kan wong wis beda madzhab. Kowe muni PKN itu nak jare sing seneng penderek kiai. Jare ora seneng partai Semalan. Wong seneng ora seneng kok repot. Wis pokoke barang kena seneng ora seneng. Itu sampean ngambung Hajar Aswad kalau sampean ibadah, cara sing ra seneng dianggap napa? Lah, supaya ra musyrik ya ngambung mek komentar itu. Lah, tapi apa wani sampean? Misalnya sampean jadi tukang apa sih, tukang kaji sing tukang marahi amir to, amir hat. Utawa sing ya pokoke maklar-maklar kaji. Sampean wani bimbing jamaah haji, nanti kalau mencium Hajar Aswad, tirulah Sayyidina Umar. Kamu mencium sambil komentar, wani sampean gawe KBIH panduane para jamaah KBIH kula mungkin nak ngambung Hajar Aswad niru Sayyidina Umar. Sederenge ngambung komentar. Wani sampean gawe. Nara grujuki wong akeh. Wong Madura itu bisnis ngambung Hajar Aswad pirang dirham. Dikawal. Itu kanca kula sedanten di bisnis ngoten. Jadi nek rebutan piye iso ngambung tanpa halangan, bayar piro. Artinya diperjuangkan kayak itu kok terus ngambung etikanya malah tanpa komentar. Alimtu annaki hajarun la tadurru wala napa tanfa. Walau la anni ra'aitu Rasulullah qabbaltuki ma qabbal, dan sanad itu sahih. Kamu lihat di Bukhari, di Muslim, sampai Musnad Ahmad begitu. Tapi kan nggak mungkin kita-kita yang Sunni, yang NU gawe panduan KBIH wani kan? Di KBIH terus panduannya nanti supaya tidak musyrik kalau nyium Hajar Aswad komentar dulu. Lakukan kayak yang dilakukan Sayyidina Umar. Karena dawuhe Nabi alaikum bisunnati wa sunnati khulafair rasyidin al mahdiyyin. Wani kan? Nggak berani kan? Itu masalah-masalah yang ya malah para wani mungkin atau mriku nggon mustajab jinan donga napa kesembadan. Malah kan maklaran begitu. Nah, cara Wahabi kok kesembadan, gak musyrik piro-piro. Karwane musyrik gak musyrik. Wong Abdul bin Baz kula nate maca karangane, kadang yo beliau itu ya wuto, ulama alim, jen wonge ngalim tenan, Abdul bin Baz jen alim tenan, terkenal itu. Wong makam putih nembe. Saya itu banyak baca karangan beliau, jadi kalau ngerti betul arah pikiran beliau, termasuk sehingga mel takhrij Fathul Bari, jadi syarahnya Bukhari itu edisi cara bahasa Indonesia editing akhir tangki itu ngangge beliau bin Baz. Niku kadang dia naif, artinya naif ini. Jadi kadang ya kayak nak ngarang ya kadang kayak preman. Karo dene lah cara Jawa ngeten dene. Dene nggih jare ya ayyuhalladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin. Kowe nak ning pinggir Nabi sing bengok-bengok. Kok ngrameni, ganggu Nabi. Karo dene lho wong ziarah kok ngrasa takut. Bumi-bumi wiridan banter-banter ora ya ganggu Nabi. Nak seneng Nabi ya ngrameni. Alhasil itu, jadi ini preman juga ya. Artinya dene gawe dalil la tarfa'u aswatakum fawqa sautin. Jadi tak tinggal Nabi, jebule wiridan banter-banter ngrameni. Itu saking membabi butanya pada mazhab Wahabi sampai dalil apa tinggu. Termasuk kowe wiridan pinggir wali dan kepasokan mulai jam tidur. Ekstrim banget tuh. Padahal kita ziarah mantep mandi jam 3 bengi. Lah, malah itu dianggap gak? Kalau dene lho wong niat hormat kok ngrameni. Waqad qala ta'ala la tarfa'u aswatakum fawqa sautin. Nabi. Wa hadzal nabi naimun baina yadaykum. Wa antum tarfa'una aswatakum. Iki delok nabi wis sare, wis tumari, cuk rame. Lha itu sampai begitu. Beliau istidlal sampai begitu. Ya, ini versi Wahabi, versi sampeyan. Nah, sampean aku, lah dalile wong ero apa? Lah terus order kan sampean. Sampean harus grogi ilmu iki terus order. Nah, nak kita kadung tawasul dalile nopo? Lah itu masalah ilmu terus di order. Nah, sampean order kula, nak dalile wong ero ngeten, jare-jare ini ngeten sing ning kitab-kitab ya kitab-kitab sing digawe pegangan. Kemudian banyak riwayat loh ya. Kemudian banyak riwayat tentang misalnya Aisyah, istri Nabi, itu menyimpan bajunya Nabi, komisun Nabi. Setiap ada orang yang sakit itu dicelupkan di air, kemudian bekasnya diminumkan. Intinya Aisyah yang paling tahu apa yang menjadi musyrik dan tidak, ternyata punya perilaku tawasul. Andaikan musyrik seperti itu musyrik, tentu Aisyah tidak akan melakukan. Sampai kados teng Pakistan, teng Turki, sing wonten jelas teng Turki. Teng Turki rak wonten masjid Uwais Al-Qarni. Itu kan sampai sekarang itu, sampai nak delok teng Trans TV nopo teng Jejak Rasul nopo teng nopo itu kan ya ada di kitab-kitab memang ada. Dalam sejarah kan ngeten. Di Rasulullah itu kan dikandani malaikat Jibril. Wong paling afdol iku Uwais Al-Qarni. Kowe intine critane Uwais Al-Qarni. Terus karena Uwais Al-Qarni sowan Kanjeng Nabi pas gak ketemu, Nabi itu punya satu komis, satu baju. Karena Nabi ngutus tiang sahabat, iki kayak Uwais Al-Qarni. Jadi itu mulai periode Uwais Al-Qarni nanti sama ini dia bagian teng Turki. Niku dia mulai riyen digawe tawasul tawasulan. Ya kados mau, ini model jimat-jimat ala kiai NU diperes, diombe, dan sebagainya. Lah riwayat itu terus sebagai dalil perilaku Aisyah itu, fi'lu Aisyah itu. Jadi dalil ahli sunnah bahwa tawasul itu tidak musyrik. Tapi terus pertanyaannya, apa setelah tidak syirik kemudian termasuk ibadah? Apa mau sekedar gak musyrik? Misalnya kan sakit mawon kados kula ini ra sugih, tapi gak ora kere, tapi ora nganti sugih. Kayak gue ini orang ganteng tapi ora nganti elek. Ya itu kan yo ora nganti ora bodoh, tapi ora nganti ngalim kan. Lah ya ora musyrik iku mlebune apa? Mlebune nganti ibadah apa mlebu sekedar gak musyrik? Selama polemik meneh, ana sing darani ya sekedar gak apa-apa. Nah, sing gak apa-apa dinut Ibnu Abbas. Ibnu Abbas itu nganti kapundhut meyakini nak sa'i bina Sofa wal Marwah gak wajib. Baik ahli sunnah darani wajib, wong NU darani wajib, wong Muhammadiyah darani wajib. Ibnu Abbas itu ulama besar, menangi Rasulullah puluhan tahun, darani sa'i bina Sofa wal Marwah mboten wajib. Alasannya di sejarah ngoten. Sofa wa Marwah itu dulu pernah banyak berhala-berhala, mulai Hubal sampai macam-macam. Karena orang jahiliyah juga melakukan sa'i, mergo ning kono ana reca-reca sing dianggap sakral. Wong Islam dikon sa'i Nabi gak gelem. Nabi, kok sa'i bareng kok niru wong jahiliyah. Nanti ana turun ayat inna sofa wal marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa i'tamara fala junaha. Dadi mari perkara istilah Quran fala junaha. Kowe nak kaji iku ya ora dosa. Sa'i bena sofa wal ora dosa iku mergo ana periode di mana sa'i iku dosa. Istilah Quran ora dosa. Ora dosa iku berarti tahu dosa. Mergo riyen wong zaman jahiliyah sa'i bena sofa wal marwah nggo ngurmati Hubal, ngurmati berhala. Sebab itu kenapa ngendikan ndak wajib. Wong istilah Quran fala. Ndak apa-apa. Ndak apa kan gak nganti mlebu napa? Wajib. Gak apa-apa segaku pangan. Ya, berarti kan gak wajib, gak apa-apa. Kosong apa-apa. Itu masalah-masalah sejarah sing kental, nih, kental dengan aroma-aroma kemusyrikan sampai sak gedene Ibnu Abbas ngendikan sa'i itu mboten wajib. Mergo dalile inna sofa wal marwata min sya'airillah, istilah Quran apa faman hajjal baita awi i'tamara fala junah. Ndak apa-apa. Jadi pun tradisi-tradisi kemusyrikan itu panjang sekali dan oleh Wahabi. Digawe trademark, ciri utama Wahabi itu satu mazhab sing nganggep sing ngono-ngono iku nganti dianggap sirik. Ora nganti, ora sekedar dosa biasa, dianggap napa? Sirik. Jika biasa mawon tiang-tiang polisi Wahabi ngomong buku Said Muhammad, ngomong Ihya, ini biasa mawon, ndak berubah. Kitab Sawarikul Anwar, kitab-kitab dulu ini biasa tidak. Ya biasa mawon, mereka ada merasa dosa, ini ngerasa ibadah. Dan ini kalau bolak-balik matur, kalau ini jagokan cerita, itu resikonya kalau agama di bawah kendali departemen. Lalu kulo niku nggih nate setuju dalam hal ini, dalam hal ini atau demi hal ini ya, dalam hal ini terbatas. Kelemahannya kalau mazhab itu dilembagakan oleh negara atau diatur oleh negara, itu bisa sekali ganti monarki ganti. Lalu kadang jaga Gus Dur ya masuk akal. Negara itu udah usah melindungi agama, agama biar diri sendiri. Karena resikonya agama dilindungi negara itu, kalau negaranya ganti ganti apa ya, ganti monarkinya ya atau ganti penguasanya itu ya ganti. Kayak dulu resminya Irak itu Sunni karena pemerintahnya Saddam Hussein. Ketika Irak kiok, saya ini pemerintahannya Syiah. Nah, kalau negara itu misalnya Indonesia, nah pejabat NU, NU, sebenarnya pejabat Muhammadiyah itu secara negara di Muhammadiyah kan, atau nak PKS di PKS kan. Nah, nak terus alirannya udah aneh-aneh, si menang Musotek utawa Lia Aminuddin, sing aliran apa? Al Eden itu. Makanya agama itu yang kuat ya yang kayak kita-kita ini, kultural. Agama itu biar bersemayam di hati rakyat. Jika negara ini gonta ganti tetap Sunni. Ya karena ya bersemayam, kita meyakini Sunni itu ya karena misalnya kayak Ruhin semua mati urip no kiaiku, negara ini gonta ganti pejabatnya ya ora mati urip wis ngono iku. Itu pentingnya, ya itu tadi, pentingnya negara tidak usah ikut campur urusan agama karena resikonya ketika kebetulan monarki itu menang kayak kasus Wahabi. Ini ku ngeri. Ya betul gendor disebut, sampean pikir. Guru lho Kiai Maimun niku menangi Mekah. Niku cek diulang empat mazhab. Jadi di Masjid Haram ku nek ngaji ya ulama Hambali, Hanafi, Maliki napa menang. Sehingga riyen kados Bapak Hamka Haji Rasul, terus Syekh Bakir Jogja, ya banyak lah orang-orang Jawa yang alim di sana, kados Syekh Khotib Minangkabau, Bapak Pak Hamka Haji Rasul. Terus buyut kula ke atas sing mati teng mriku, riyen nyaman saja di Mekah. Warnanya empat mazhab ini sangat populer karena mereka orang-orang alim kaliber Syafi'i, Hanafi, napa? Lo tahu-tahu karena negara punya kepentingan, disaingi hanya ulama biasa. Jenenge Abdul Wahab ya kiai ngalim, ya kiai biasa. Tahu-tahu diplot oleh negara nandingi empat mazhab sing kaliber. Tidak sekedar nandingi, yang empat mazhab divonis setengah musyrik, terus tutup. Arab Saudi ini murni dari mazhab nomor itu. Kelemahannya kalau satu mazhab di backup negara. Empat mazhab yang bersemayam di hatinya rakyat juga ngerti ini kabeh. Tahu-tahu jadi Wahabi. Dan kalau nanti tentang lebih yang nak cara jenengan terus apa sebaiknya ulama itu di PR negara pada di PR negara? Ulama tinggi, nah ulama apa pinter atau di backup tuh, jadi malah ono panduan ini daripada di fatwa. Nah, sing alim tuh, ya di backup Pangeran tuh. Jadi jenis kayak aku sing Pangeran sih malu. Karena resikonya tinggi ketika di backup negara itu, kalau monarkinya ganti atau penguasanya apa, itu bisa seenaknya. Ya itu tadi kayak Irak. Irak itu ketika kuasa Saddam pemerintah resminya Sunni. Ketika sekarang Syiah. Iran karena pemerintahnya Syiah, resminya mazhabnya Syiah. Malaysia resminya dikatakan Sunni. Paling bagus Indonesia. Indonesia itu kan karena tidak ada negara membela satu mazhab, dia terus ini sih. Ya resikonya meleset sedikit, orang Musoddek, Lia Aminuddin kan itu kan kecil artinya ya meleset sedikit-sedikit itu kan. Tapi yang penting negara itu gak agama. Pak Harto pidato Muktamar Muhammadiyah, saya kecil dari kelompok Muhammadiyah. Kok muktamar ini yang muni mbah saya, mbah guru saya kan. Nggak buka muktamar apa ya, muni ngono pejabat arep apa ngono. Pokoke penak Indonesia itu sementing ora muktamar kelompok Musoddek itu pun mboten masalah kan ya. Enggak, kelompok Musoddek, saya sebagai presiden pengikut apa? Itu enaknya itu. Sehingga kompetisi kita fair. Nak saiki jamaah tabligh menarik ben menarik, misalnya kayak nu ribet politik. Saiki Muhammadiyah menarik ben menarik, salah di duit menarik, kowe ora di duit. Saiki wong anu menarik krana tabibe dukune ya monggo menten dekne dikiat. Artinya terus koyo kapitalis ning Indonesia macam diuji secara pasar. Jadi menarik ya ben gede. Ora usah negara-negara. Kiai lagi menarik umat akeh, koalisi menarik bubar. Engko umat neh, di pengaruh neh kok bubar. Tidak masalah. Cara kula setuju model Indonesia. Jadi kompetisinya fair. Ada model thoriqoh aku keras jadi sugih, ono model mubalig jadi sugih, ono artis tobat jadi sugih, ono Islam anyaran mualaf jadi mubalig jadi sugih. Bener santri dewi Islam mulai cilik ra payu kon Islam anyaran laris ra karuan. Nggih, cara teng nggen kula, teng daerah daerah santri. Niku paling ra seneng, nek ono Cina masuk Islam diundang pidato paling ra. Lah iya Gus, aku Islam mulai cilik ra tau pidato, kon Islam lagi 20. Gak terima ya. Nah, aku mulai cilik Islam ra tau pidato, dan Islam lagi 2 dino pidato sing Islam mulai cilik. Nah, teng kota kan walian, misalnya mantan biarawati atau mantan pendeta masuk Islam kan laris. Nah, teng daerah kula ora payu, Islam anyaran pidato sing wis suwe. Wah, itu memang masalah. Sehingga Wahabi sekarang, saya Abdul Wahab itu kan seakan-akan sejajar dengan empat mazhab yang populer itu. Bahkan yang empat mazhab kemudian dimusnahkan, disirnakan. Sehingga ada mazhab tunggal Wahabi yang menghukumi ke kuburan musyrik, tawasul musyrik. Itu kan naik sekali. Ya untungnya dia sering keweleh, ya itu tadi misalnya delalah berdiri kerjasama sama Amerika dan sebagainya. Tapi sebetulnya itu tadi, kalau mazhab itu di backup negara, itu resikonya begitu. Negara kalau ganti penguasa itu bisa memberangus mazhab lain. Padahal mazhab lain itu kadang juga di antara kekayaan khazanah Islam. Ya kasus Indonesia standar, Indonesia, Mesir standar. Mesir kan bebas mazhab. Oh, Islam Mesir mulai Syafi'i, Hambali, semacam-macam. Termasuk Islam sing tarian perut, Cleopatra, ya ono kuwake, Fir'aun ya akeh, sing nari perut ya akeh, sing ulama thoriqoh nak nyebut Allah nangis di pirang. Indonesia. Thoriqoh ning lapangan yo bek ono Indo yo bek wis pokoke santai Indonesia. Kiai jejer Rhoma Irama pidato biasa, jejer artis biasa, nggak wiridan biasa. Ono artis bareng ya biasa, diam. Cara kula apa ngoten, timbang itu tadi, timbang ada kebencian di internal Islam itu tadi kayak Wahabi itu kan ekstrim sekali. Gue menghukumi ojo musyrik lah, misalnya ini lah. Kalau wong tawasul dihukumi wong kurang kerjaan itu kan lebih terhormat. Hukumi wong musyrik itu kan sangat banget itu. Ya misalnya wong orang kuburan dihukumi orang itu antik ya persis ke kuburan itu kan lumayan tuh. Musyrik, anu hukumi apa? Padahal nek mlebu musyrik, nek pancen tenan musyrik, itu kan mlebu ayat إن الله لا يغفر napa? أن يشرك به kan ekstrim banget. Mana banyak ya cerita-cerita muridnya Sayyid Muhammad. Dan Muhammad itu berkali-kali debat dengan tokoh-tokoh Wahabi tentang beliau itu hanya minta, "Mbok ojo hukumi musyrik, wes sampe yang hukumi ra ibadah lah, pokoknya di korting ojo hukumi musyrik." Wih, gak gelem tenan ulama Wahabi, gak itu, kudu nate musyrik. Wareng debat wong suatu kita tak foto-foto niku ojo ngalime. Sampeyan kita primbon. Wong NU gak ngalim lah, kita primbon duwe. Mbok silahul mukmin, mbok apa duwe. Suwe-suwe Wahabi di akhir saya Muhammad Joyo gitu, mulai populer. Itu juga banyak sekarang karangan-karangan saya Wahabi yang berpendapat ziarah kubur غير مشروعة. Tidak disyariatkan, artinya orang sunat. Jadi kayak kata, saat ini ulama Wahabi sing ngurting orang anti musyrik tapi orang apa? Sunat. Ya, mau kurang penggawean. Jadi kan ringan toh. Nah, cara kula ya, nah cara kula pribadi ya dihukumi sunat tapi jadi bisnis. Terus kayak rombongan ziarah wali songo ngambil selisih ya. Tapi hukumi sunat itu ya niat elek. Sing hukumi sunat itu terus apa? Bisnis. Ya, mari perkara ini. Wong nyatane pinggire Sunan Kudus, Sunan Kalijogo. Iku ziarah wali itu biasa. Orang menarik. Mergo wong rono-rono dhewe mlaku. Lah nek kuwi ora nglibat ngebis. Nglibat ngebis nglibat ngongkos. Ongkos ya terusno dhewe kan bisa dhewe. Ya, itu kan bukti ya, itu tekan sing darani sunat itu motifnya gue sunat, gue bisnis, ya wawa udah kok. Mbok tekane ning wali krana kangen, mbok krana terjerat utang nggih wong-wong napa? Ini misteri Tuhan. Paham ya? Jadi kalau cerita bahwa sejarah tradisi mendewakan Ka'bah itu jahiliyatan wa Islam. Mulane sama ndelok teng tarikh-tarikh. Abu Jahal itu orang paling religius sehingga dilaqobi Abul Hakam. Senengannya nih istikharah Abu Jahal. Jadi gendone ngono cara sampean, Abu Jahal itu religius. Sama tak ceritani ini tarikh yang disepakati ulama. Sampai mungkin ndelok tafsir ayat وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب. Itu rata-rata ulama berpendapat asbab nuzulnya itu begini. Abu Jahal sering itikaf di Masjid Haram. Nah, ini sering itikaf sampai dilaqobi Abdul. Jadi ini yang merasa setengah-setengah untuk wangsit. Itikaf, ya Allah, iki ana ponakanku gawe pasal anyar. Ini ngaku nabi ketemu Jibril. Iku tenan ta ora, ya Allah? Nak pancen sing bener niku ponakan kula. Kula nu siap diantemi watu teng langit. Dikonsultasi nang Pangeran. Nak sing bener kula, ya Muhammad pateni. Jadi kok sumpah pocong. Bu, itu kan sangat religius, ngadepi fenomena baru sing jenenge Muhammad, sing cek pernah ponakan dek ini. Dek ini delok teng tarikh. كان أبو جهل يعتلق بأستار الكعبة ويقول في دعائه اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء. Ya Allah, sing bener kula ta Muhammad? Nak pancen sing bener kula, Muhammad pateni. Nak sing bener Muhammad, aku pateni. Wah, entek religius. Cuma gini, bu, Pangeran sing religius iku mesti bareng kemusyrikan. Iku nak ndonga ngono, nak ra pinggire Lata, bisa gak lega. Tapi ya bisa kok pinggire Ka'bah. Ya kok sampean ya? Nganggo podo-podo kelambi, tapi sing wis tau mbok ihram kan wis mbok simpen timbang kelambi sing ora tau mbok ihram. Nak wong kafir Mekah walian. Nak tawaf iku utuh. Mergo asal usule kelambi iku nutup dosa. Berarti nak kelambinan gak jujur. Mulane nganti saiki kathah aliran toreko nak wiridan apa? Itu. Niku zaman jahiliyah ngoten, delok teng tarikh-tarikh. خذوا زينتكم عند كل مسجد. Asbab nuzule kan wong Mekah niku nak tawaf iku utuh. Alasane kambi ku asal usule kok dosa. Mergo ana kelambi, mergo Nabi Adam dosa terus blodor. فطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. Berarti kelambi asal usule kok dosa. Nah, ini kathah toreko gendo-gendo niku sing aliran-aliran gendo sing aneh-aneh niku. Nak wiridan lampune mati terus napa? Lucu. Rupanya sejarah aliran banyak panjang. Mesti aneh-aneh. Lah, Abu Jahal ngoten niku. Mulane terus diturunno teng sisongo إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد. إن تستفتحوا lamun jaluk kejelasan sira ya Aba Jahal. Kowe nak jaluk kejelasan sing bener sapa? فقد جاءكم الفتح. Saiki wis jelas sing bener sapa. Ya niku akhirnya Abu Jahal bakdo donga ngoten, lalu ana kejadian perang Badar. Abu Jahal mati. Niku terus turun ayat إن تستفتحوا فقد جاءكم. Abu Jahal, kowe nantang sing salah mati. Kowe saiki nyatane mati. Berarti sing salah ya kowe. Tapi inti dari cerita ini betapa religiusnya Abu Jahal, konsultasi tentang sing bener dekne ta Muhammad niku يعتلق بأستار. Jadi nyekeli kiswah Ka'bah mbek donga, ya Allah, sing bener kula ta Muhammad? Iki bingung ro tenan. Berhubung bingung ro tenan pun. Endi sing bener ge sing urip? Ya kok kowe adu santet, endi sing diwaduk adu ilmu, sing kalah ben modar. Wong jaduk-jaduk kok ngoten senengane adu napa? Wong kanca kula sing seneng ilmu klenik ngoten cerita kula, Gus, kula dengan Islam, tapi dengan Islam. Kula nembe adu jaduk itu dikon. Tapi kula 50-50. Maksudnya piye? Ya kula rawan kalah, Gus. Ya cuma nemen. Nah, ini ibu ya ibu ya menang cek kalah terus ibadah apa? Mati mati, wae urip urip, aneh aneh. Itu dulu begitu. Paham ya? Artinya apa? Itu tadi kalau boleh balik matur. Ka'bah dengan segala sesajennya itu wajar. Terus Islam sing mirip niku delalah aliran Syiah. Syiah itu paling percaya tawasul. Sampai meyakini ono Imam 12 sing ditunggoni macan, ono Mahdi. Lah, Islam masuk ning Indonesia rata-rata sejarawan darani Islam Syiah. Cuma buatan Syiah kados Khomeini, buatan Syiah Imamiyah, buatan Syiah Zaidiyah. Sebagian sejarawan darani Syiah Ismailiyah. Jadi Syiah tapi sing ora pati anti yang sahabat. Sehingga Islam teng Indonesia dekat dengan tawa. Lalu Islam teng Indonesia itu unik. Ulama itu tetap anti Syiah, tapi perilaku yang mirip nopo Syiah. Mergo sing percaya jimat di Syiah. NU percaya nopo? Jimat. Jadi pokoknya anti. Islam Indonesia itu serangan disipati. Wah, ulama itu Qaradawi lah ketemu Indonesia ngeluh sirah ini jenis Sunni apa Syiah apa itu. Wong Hasyim Muzadi nate pidato cerita. Saya itu berkali-kali ketemu atase kedutaan Arab Saudi, ketemu dubes Arab Saudi. Yang tak kok ingin bingung. Sebetulnya saya ini nyumbang mbek NU, tapi cek mau kuburan. Mbak dia kali itu tidak sirik, itu bagian dari tradisi. Oh, bukan sirik apa? Tradisi. Ya wong Arab ya pintu ya mantu-mantu itu beberapa paham. Mergo pantes-pantese wong tamu kok bantah. Ya kan ora jelas. Ya mantuke tamu kan ora jelas, mantuke setuju apa wong pancen pertamu kok bantah kan ora sopan. Tamu kok kurang ajar. Tapi memang Islam Indonesia itu sehingga di perjanjian kita pakai juga ala Syiah. Sebab itu nganti mati orang arah kata Abu Bakar Umar orang arah. Sing ana mislu Zainil Abidin Ali wa Ibnil Baqir khoi. Sing ana Sayyid Bakir, Ja'far Shodiq. Jadi kita kan antik banget, antik antik, anti Syiah tapi di baane ala napa? Syiah. Ya damai ae ora paham. Ya wes santai. Tetap nangis, ya tetap Sunni, ya tetap nglakoni ibadah napa? Iya, ya gitu ya, udah HP urip nganti saiki ora ono apa-apa. Ya tetep mislu Zainil Abidin Ali wa Ibnil Baqir khoi. Wali, api-api wali Sayyid Bakir. Ibnil Baqir khoi wali. Syubbihu bil anjumi zuhuri mislama qad ja'afis. Santai ya. Ya paling iki sampean tuh ono di bab perjanjian ono Abu Bakar Umar mboten enten. Sing ono mesti ya keluargane Nabi ya. An Bahri ilmi Dafiq walisani Qur'anin nanti awal hati ulama inna Sayyidina Abdullah bin Sayyidina. Mergo Abdul bin Abbas keluargane Nabi, mulane wong Syiah mau pakai. Mulane dibalik inna Quraisyan kana. Lah sing aran berjanji kita sami. Beliau terakhir man ila berjanji muntama. Ini yo yakin mergo nasabe do Kanjeng Nabi. Nasabun kana kullatun. Lah ngeleme awake dhewe aku iki wong sing intisabe do Kanjeng Nabi. Lewat Sayyid Ja'far Shadiq. Lalu disebut-sebut Sayyid Bakir, Sayyid Ali Zainal Abidin, Sayyid itu tadi sing cara Syiah disebut Imam Isna Asyariyah. Di cara Syiah Sayyidina Ali, Sayyid Husain, Ali Zainal Abidin, Ja'far Shadiq iku termasuk kelompok Imam Rolas sing abadi. Ya, termasuk sing buka tawasul ning berjanji ini mislu Zainal Abidin Ali wa Bil Bakir. Ya kan gak roh Bakir memasuk di ya roh ini bukan. Roh ya saya Bakir Gunung Tidar sing jimati tanah Jawa tukaran ambek Arya Penangsang, tukaran ambek sinten sing mangan siang riyen apa? Wah, terkenal kita Jawa lah. Sing jimati tanah Jawa mergo dhisik akeh jine ra saya Bakir. Tukaran ambek nopo wis pokoke itu di Jawa. Ini mergo Sayyid Bakir itu legendaris. Legendaris apa sih? Mergo Sayyid Bakir itu sak kelompok mbek Sayyid Ja'far Shadiq, Sayyid Bakir, Sayyid Ali Zainal Abidin. Jadi Ali Zainal Abidin bin Husain bin. Nah, Sayyid Ali Zainal Abidin duwe garwa putri Cina. Jadi sebagian riwayat anaknya adike Kubilai Khan. Jadi aneh. Ini pancen tenan, cara kitab-kitab lah di putri Cina. Sebab itu Cina ketika masuk Islam teng Indonesia, Cina ke kathah teng Indonesia. Lane hampir Wali Songo duwe selir sing turunan napa? Cina. Bolak-balik ya ala Syiah, mergo Syiah dhisik genge Syiah, Sayyid Husain iku garwane. Bolak-balik yo mirip-mirip Syiah. Tapi dia kan damai, Syiah. Tetap kita anti Syiah. Lah hebatnya kita kan tetap anti Syiah. Syiah kurang ajar, besok sahabat ora cocok. Nah, ini kita ya anti Syiah, tapi berperilaku ala nopo. Ya kok kiai-kiai Jawa paling. Mau ini bid'ah, ini perilaku harian ya bid'ah, ini Chelsea nyetel HP damai, ya tetap ngritik bid'ah. Gue nak Islam Indonesia ngritik bid'ah ya jalan terus, perilaku bid'ah ya jalan. Ya damai itu cek jauh itu kan, ya mau santai ku ya. Mulai dari kulo tak niki cerita ya bahwa menyangkut tawasul itu polemik mulai dulu, mulai zaman sahabat ngantos sama. Ahli sunnah meyakini tawasul itu sunnah. Nak si sinten Wahabi meyakini itu musyrik. Syiah meyakini wajib malah tawasul. Syiah itu percaya sekali dengan tawasul. Sampai dulu nak pesta Karbala, wong dicacahi dhewe sirahe, mergo bayangno lukane Sayyid Husain zaman dibu. Kayak apa orang Syiah nak 10 Suro oleh meringati kapundhute Sayyid apa? Husain. Karbala kayak apa sucinya itu? Jadi makom-makom Sayyid Ja'far Shodiq, terus ini makom Sayyidina Husain, wah, sakral sekali, paling percaya. Jadi ziarah ning kuburane wali tradisi si kan. Ya kita jadi dalam hal itu ya. Ya tapi ya kita mau ngaku nopo? Ya, kalau lagi sering ziarah, bertakoki santri-santri sarang sing. Berarti jiran si A, ya si A. Ya tapi aku tetap ngritik si A, wah ini ngritik ya ngritik, wah ini niru ya niru, gampang ngomong apa repot. Tunggale wong Indonesia kan ngoten, wae nasionalis mahasiswa nyita KSI, ya sing bedinane KSI yo sapa? Ora ngomong iku to. Iya, mahasiswa-mahasiswa lho wae nasionalis kan. Sita KFC, sita apa? Engko sing bedino marung ning KFC ya sapa? Ya wae marung ya marung, wae anti ya napa? Sampai ndek wong wedok, wae kudu wedok suwetan mari fitnah. Wae edan ya edan. Ndak apa-apa, Pengeran wis maklumi, manusa ya ngono iku ora masalah, ndak apa-apa. Pengeran wis ero manusa iki makne sepiro wis model. Pas istighfar ya nangis, pas kurang ajar ya tenang. Nah, wajar aja, pasti hati apa sulit-sulit gak masalah. Tapi kan gak konsisten, sing tau konsisten wis apa ning dunya. Wae seneng sego, mangan sego, gedang goreng, wae telo ya telo. Ini biasa kayak gak apa-apa. Paham gitu terus menyangkut syirik itu sesuatu yang sensitif. Mulane bener saya Muhammad kula setuju. Kalaupun gede, gue itu hukumi syirik. Misalnya di korting, lah itu tidak syirik. Misalnya mau orang sunat, kalau tak, saya gak gelem mau Wahabi, itu tetap hukumi apa? Padahal itu kortingan, pokoknya itu hukumi musyrik lah. Cara bahasa kasar ini penting kita aku tidak, lah rabu lah tidak. Mana tidak kita. Itu kitab Sawariqul Anwar, kitab beliau. Yang murid saya kanca kula benten. Nah, cerita. Nanti sani. Nah, cara kula ya itu tadi lah. Kita menghukumi tawasul itu hukumnya kayak apa ya? Ya bener ki kuburan Wali Songo itu rata-rata pengelolanya kan ulama syariat. Ditulis di pintu kubur. Mohonlah kepada Allah, jangan mohon kepada wali. Itu artinya ini wong ziarah. Berarti kan dianggap rawan musyrik toh. Nanti dipandu bondo itu berarti dianggap rawan. Itu ya minyak ya, mandu tapi minyak. Dan nanti dipandu berarti dianggap rawan. Mohonlah kepada. Iya, panduan tapi yang minyak. Maksudnya kan dianggap gue rawan apa? Musyrik. Tapi sing mandu niate ya apik ben ora musyrik. Mbah wis Pengeran piyambak sing pirsa ora kena disifati to Islam Indonesia. Misalnya ekstrim dilarang ziarah kan tegas. Atau ditulis sunat napa? Ya kan rawani kan resiko. Jadi tengah-tengah mohonlah kepada Allah. Ya wis suwe. Entuk ya trik-trik kata iki kan ya akal-akalan wis diwarai pinter dhewe. Wa wa da wa mun terus nang. Wa da wa alladzi dan ansa ingkang gawe sapa lagi, khalaqa isi gawe sapa lagi jannatin ing pira-pira perkebunan. Basatina tegese pira-pira perkebunan. Ma'rusatin kang bertandan utawa kang den cagaki kados kurma napa kados anggur kados ma'rusatin kang diyupi-yupi utawa dicagaki kados buah-buahan sing butuh cagak niku kados anggur kados di alif ma'rusatin kang den cagaki maksutatin alal ardi utawi kang apa wong Jawa riyen iso mangane ya sing lain berarti dicagaki wis pokoke kaya anggur kaya napa semangka sing biasa dipangan iku jenis ma'rusat maksutatin iki sing den gelal alal ardi ing atase bumi kalbite kaya jenis semangka ya maksudnya kaya semangka kaya anggur nek boten dicagaki ya ngisor wa ghairu ma'rusatin lan sing ora butuh cagak dianir tafaat gambar entuk dhuwur. Apa jannat ala sakin ing atase napa jenenge? Satu napa batang kang nakhli kaya dene kurma. Wa ansa'alan ukulna sapa wa anakhla ing kurma wa alan tanaman mukhtalifan halis beda-beda apa ukuluhu rasane ikilah jarak. Samar itu beda buahe wa habbuhu lan bijine. Habba wa inaba wa qadbain. Fil hayati ing dalam tingkae bentuke waktu milan rasane. Wa zaitun lan zaitun minyak zaitun wa ruman lan ruman. Iya nama ini delimo, delimo tenan ku. Mutasabihan ingkang serupa. Kula nu gadah guru kathah, bapak kula kathah sing Mekah. Jadi nak guru kula nak cerita, Ki Jawa itu tukang ngakali. Barangnya ra ono lah iso maknani. Misale wa zaitun demi wit apa, padahal ngerti nek ning Jawa ra ono kok ono maknane. Mestine nek ning Jawa ra ono ya ra ono napa. Nah, tapi tetep ono maknane. Waktu ini demi wit lo apa ya ora roh. Piye iki dhewe ora roh. Muni lo ya harus anut gurune dhisik maknane apa. Mulai kok murid sing ora roh muni alu bareng. Kok tulisane alif lam wawu. Pas gurune dieling diwaca lo. Tapi muni lo ya ora paham deh. Pas sing wit apa ya ora apa. Tapi wong dhisik-dhisik muni lo ya muni lo. Mulane jadi guru wong Jawa, Kiai Jawa itu kan bodoh. Dia barangnya ra ono kok ono mah. Nah, ra ono ya ra ono to. Mulane akeh kejadian pas barangnya sensitif. Contohnya ndok. Ndok niku Nabi ngalalno. Kewan ndok Nabi ngalalno. Kiai Jawa ono sing maknani ndok iku trenggiling. Lah akhirnya mangan trenggiling. Lah kiai iya tetep ngaramno mergo ora ndok ora trenggiling. Itu kali kok sinjab. Sinjab itu ono kiai sing maknani bajing. Bajing loncat itu. Padahal sinjab misalnya ning kitabmu en dikategorekno haram misalnya. Jadi bajing haram. Ono kiai maknani ora bajing berarti sing iku halal. Wah, dia jadi polemik terus ada saroton. Saroton ning muin masuk kategori haram. Lagi kiai-kiai Jawa akeh sing meyakini kepiting halal. Mbok krono enak, mbok krono halal ora ono. Akhirnya saroton maknane ora kepiting. Pokoknya sing haram itu yo ora saroton ora kepiting. Tetapi ini mujid gambarnya mirip kepiting iku lho, sing ning laut mlayu buanter cilik iku. Lah pancen yo ora enak to wong cilik ora ono daginge. Nah, kepiting enak, keberatan dene apa jarane napa? Ora, sing ngaji kula teng mriki tau mondok teng pundi mawon tak tantang nek iso mbuktekno nek saroton maknane kepiting, sinjab maknane bajing. Wong kula ketemu kiai sak ngalim sak Jawa sampai sak Arab nate wawancara mbek kula nek tak takoki ngono-ngono. Ya nah itu ya akal-akalan itu gelem ra gelem ya muni akal-akalan. Ora kemudian ya itu tadi. Kita ini kalau sudah bersentuhan langsung barang ini mungkin bingung. Itu tadi misalnya nih, dan kitab-kitab kados Mu'in Wahab kan wonten data al muharramat kaza wa kaza misalnya anwaul muharramat. Di situ disebut termasuk saroton. Kesaroton itu dianggap hewan amfibi, bisa hidup di darat, bisa hidup di air. Orang cuma nani kepiting, berarti kepiting haram. Kulo tidak ada guru kathah, sing meyakini kepiting haram di atas, sing meyakini haram di sana. Nah, aku yang kalau halal di sana itu nggak haram. Nah, pokoknya agar halal, ke haram yang milih halal tuh. Juga yang bodoh. Senin ke Selasa milih apa? Senin. Nah, urusan itu kan, umum milihnya gampang. Nah, orang rasa dalil-dalilan, akan milih halal, ya haram, ya milih apa? Halal. Itu kan nggak buat dalil. Lanjut, ya itu tadi misalnya ke pulau mana nih? Kiai Jawa nak maknani mani lho. Wa anzalna alaikum manna wa salwa, maknani blendok. Blendok itu pokoknya barangnya lengket sing nemplek ning kowe. Lah ning Jawa maknani blendok itu barang ra enak. Pokok doyan blendok. Ya, akhirnya nak sing kiai adil, mani sejenis makanan sing anane ning Arab, ora apa Arab, apa Arab. Akhirnya maknane yo ada sing kacang Arab. Lah padahal Arab malah ana kacang kan. Bodoh ya, orang ngakaline kan. Nganti saiki wong kaji-kaji darani iku kacang Arab. Padahal gue impor ke India, Arab dhewe lho. Tapi kan mulai dhisik kiai ini nak maknani adas itu kacang. Wong Arab dhewe ku sadar ora ono wis napa. Ya itu artinya kan kiai-kiai butuhe bahasa Arab ku ono maknane. Sementing dia ora darani bento, ya kan repot kan. Oh, kula niku kula soal mulai cilik anake kiai ya dididik kiai. Niku angger Nate ngaji Kiai Hikmah, kiai tukang jugur. Maknanya kitab Tibbul Hikmah, karangan Imam Suyuti, itu kitab karangan Imam Ghazali kados Al Aufaq. Nah, oke jero kitab jugur-jugur, tapi orang mandi kan. Niku anggere maknani kan raciane ilmu dukun nak mesti kau wit iki, wit iki. Lah ono Mbah, wit ning Jawa. Paling yo anak ning Jawa sejenis otok. Tenan to ora, bareng jajal nang ra mandi. Mergo wasate mesti bahasa Arab tuh. Misalnya pohon samurah. Samurah wit apa? Ono sing maknani ning gambar mujid itu mirip wit apa? Dipadakno wit iku, ono sing mirip iki. Ya kan mirip-miripan. Mulane mujid kuno kan gak warna lho. Mergo godhonge kembar, bapane kembar. Itu masalah-masalah itu tadi saya kira ndok. Ndok itu nak teng Jawa rak mirip trenggiling. Ya, kewan sing nak dicekel terus mungker, sing kulite kuat. Niku tangga kula nate entuk niku. Niku kiai-kiai bantah-bantah, sitok muni darani halal, sitok muni darani. Era kula, nah era kula ya gampang. Yang jelas doyan mangan ndok ora pati sugih. Wong sugih ora pati selera mangan ngono iku ora kepengin. Tapi nek kepengin ya pangan. Berarti halal. Yo nek kanggo wong waras sing kepengin, Pangeran maklumi. Jadi lah anak sing sugih iki doyan ya wong rakus. Wong melarat tapi mangan daging trenggilinge kok melok ngrebut iku kan ya wong dolim. Ini juga ya ben mangan sate ya. Juga ini bajing lho, bajing no, tupai. Tupai, keyakinan kiai mriki nak tupai itu halal wae, rata-rata nak kiai mriki. Haram. Berarti kan melok maknani sinjab tupai. Mergo wis kadung sinjab ning kitab-kitab dikategorekno kewan napa? Nak sing maknani sinjab halal, iku halal alasane sinjab ku iku lho, mirip tikus. Lah bajing mbek tikus jabare kan padha kan. Ya repot kan, ya mirip. Wong bajing tikus itu mirip kabeh nek teng gambar. Lah nek sampean takok, lah buntute kan beda. Lah nek gambare kok ngaruh? Buntute akeh. Gambar mesti ra penuh, ketemu wujud. Kok malah nyoal buntut bar. Ini kan masalah ini ngoten niku. Mulane bener Imam Syafi'i ngerti takoki kewan ora iso jawab, bingung. Imam Syafi'i nate mlepuk, nate pokrol. Imam tidak mlete-mlete. Kiai sopan nak periode wong Jawa. Wah, kiai wajib sopan. Nak riyen mboten mlepuk-mlepuk. Mas Abdul Qadir malah nemen. Abdul Qadir nak ngendikan أنا نار الله الموقدة أنا لهب الأحوال أنا بحر بلا ساحل أنا نار الله. Imam Syafi'i nanti ngendikan ngeten. سلوني أجبتكم بكتاب الله. Kowe takok apa wae aku di dalil Qur'ane. Yang kan Imam Syafi'i kan takok carane sholat, carane zakat. Ini sampai melepuk. سلوني أجبتكم بكتاب الله. Kowe takok kowe tak jawab untuk kitab. Mergo ning kitab buah kan ono gitu. Misal ini Pak Ikhron, Pak Ikhron. Misalnya ning Quran kan wonten ومن قتله منكم متعمدا فجزاؤه مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوا عدل منكم هديا بالغ الكعبة. Wong sing mateni kewan ning tanah haram iku kafaroe nyembelih kewan sing mirip. Jadi misalnya mateni apa dimiripno kewan apa kafaroe ya iku. Kemangsane Imam Syafi'i kan takok, nak mateni burung unta kan kafaroe nyembelih unta. Lah nak mateni manuk doro kafaroe nyembelih wedhus. Nyongkone kan ya manuk doro tau burung unta. Jebule wong takok, ما قولكم في قتل الزنبور. Lah nak mateni kumbang, Imam Syafi'i. Pusing. Waduh, kumbang. Golek tarai. Ini kan pusing. Piye Nabi ngomentari sahabat sing pas kerem mateni napa? Ya zaman terus takok piye hukume mateni nyamuk mbek lalat. Takokane selerane selera rendah, takokane mateni napa? Lalat utawa nyamuk. Maksud iku pusing. Saya tak golek sing gak itu أجبتكم بكتاب الله takokane barang-barang jelas. Itu kali kita jadi kiai kan, kiai itu daerah Sarang mungkin belum kan jadi kira. Beda-beda pendapatnya. Malah cendet. Niku ono sing muni halal, muni haram. Nanti saiki nasibe ya halal to haram. Ya nek saiki kula takok, tak cara jenengan. Ya nek wong sugih diingu, diumure suarane ya. Dan lagi melarat, ora tau mangan daging ya panganan ngono. Zaman akhir sing haram arek nyolong. Biro-biro cek mangan kewane Pangeran langsung, itu kan liar. Lah nek manuk cerdas saiki kok, lah nek sing ngomong wis haram perkara nyolong. Mergo itu tadi ya. Masalah-masalah kewan lah wis bahasa Arab. Niku bingung maknane ini kok opo. Mulane kados sakniki khimar. Khimar itu halal tahan. Khimar, khimar, khimar. Sakniki kados zebra niku sama misalnya jadi ulama takok, hukum mangan zebra iki mirip jaran apa mirip khimar? Padahal zaman Nabi ngaramno khimar. Nabi itu mengharamkan khimar wahsyiyah. Mlebune ning opo ya? Saiki welut. Welut itu mulai Banawi Banten. Selawase wong Arab iku ngenyek Kiai Jawa, Kiai elek. Mergo al Jawa ta'kulul hayyah. Kiai Jawa mangan ula, mergo wong Jawa mangan apa? Ada wong Arab nak wong Jawa kiai lah dinyek. Oh, ngalim ngopo di pakanane napa? Mulane sampai zaman Banawi Banten niku muridé ana sing khusus ngarang kitab Al-Bulugh. Ning kitab-kitab NU napa malih NU sing cek klasik atau teng Kediri sing ada kitab dibeli napa? Al-Bulugh. Kesaking mangkele dituduh mangan napa? Nah, misalnya sama ditakok hukumnya perlu piye? Niku wonten kiai bantah-bantah nganti 3 dino ya, di kitab tak bodo-bodo, mau ngukumi hukumnya mangan apa? Masalahnya mazhab Syafi'i pancen antik ning masalah kewan sing amfibi urip ning darat sampai air itu haram. Lah, terus ukuran amfibi piye? Nah, Syafi'i dia murid, muridnya ora sing ya amfibi ku ya sing iso golek mangan ning darat, iso golek mangan ning banyu. Ya kaya kodhok, kodhok kan contohnya jelas ya, jadi ya, ning darat iso golek mangan, ning banyu iso golek mangan. Nah, kodhok ya nak welut. Welut itu nak ning darat golek mangan. Lah, ukuran golek itu piye? Apa sekedar golek tetep pak antuk, apa ya golek ora entuk lah contoh. Akhirnya dibatasi mek waktu. Nah, ning darat 3 dino kuat, ning laut 3 dino kuat ya yang piye nek ora kuat. Ngono masalah ana cerita iwak lele dari kuat, waduh, ora haram. Mulane kita tahu ulama sing mau mangan iwak lele mergo dikategorikno napa? Amfibi. Lah, nek Syiah mau mangan iwak lele perkara ora bersisik. Mergo sebagian ulama Syiah meyakini kewan sing ora bersisik ngono haram. Jadi kata welut lele itu haram. Haramnya mergo ora ono napa? Sisike. Jadi aneh-aneh mazhab ku kan. Mazhab kita enak, pokoknya gak celeng, gak asu, gak nyolong. Halal. Cara kula ngoten, kok gak celeng, gak asu, gak nyolong. Aja kaya kerusuhan di Jakarta bareng dene nyolong nyolong jarah dibeli dijarah. Sing dijarah niku daging apa? Celeng balik nomor ke haram. Nah, sing dijarah daging sapi ha? Nah, itu bedanya apa? Iku ya jarah. Jadi wong Islam fasik lagi dan mikir. Jadi, ya kok marah nih, kan fair kan? Iku api Islam Indonesia. Jadi kok fasik lagi dia mikir. Ini mulane wong Islam Indonesia fasik lain dicolong mesti berat. Ini semua nyolong babi. Mergo babi ha? Mulane maling iki apik, isih ora halal haram. Ini nyolong mesti sepeda motor berat. Ini tetep mau nyolong babi. Wong mesti maling Islam. Ije mikir nek nyolong babi haram. Tapi nek nyolong kambing halal, wong kabeh halal. Yo ngono iku yo artine bukti nak iman. Dadi ije gowo iman. Mulane dari Kanjeng Nabi sampe nak mlebu neraka asal ana imane dintas. Mergo maling wae mikir. Nyatane wong Islam gak nyolong babi. Ya kok pinter sih. Ya mau nyolong duit ning bank kono bungane haram. Lah, duit kiai halal. Ya malah nyolong duit wong biasa kan itu. Repot. Ini bukti iman ini, tekan nyolong yang milih sing kewan halal. Colong oleh nyolong babi, arep nyolong babi kono. Nyalon nyolongi nggih ayam, kambing apik kan. Artinya sing dicolong barang napa? Halal. Ora karu-karuan. Wa zaitun lan zaitun, mbah manane ya zaitun, baru mana lan. Nggih, ora lagi do makan rumah. Bingung. Tapi gue jadi mau tenang gue, sing roh. Mutasyabihan hale saling serupa waraquhuma apa buahe zaitun lan rumman halun dadi hal wa ghairu mutasyabihin lan ora serupa thu'muhuma apa rasane zaitun lan rumman. Kulu mangan sira kabeh min tsamarihi saking buah-buahe ikilah samar iku wa idza asmara nalikane berbuah apa samar qablan nadhji sedurunge mateng. Wa atu lan ngekeki sira kabeh haqqahu ing hak-hake panganan yauma hasadi ing dalem dina manene pakanan, bil fathi lan fathi wal kasri lan kasri. Minal usyuri sanging 1/10 zakat. Aw nisfi utawa 1/20. Di separone usur berarti 1/20. Jadi minal usyuri sanging 1/10 aw nisfi utawa separone 1/10. Luwe, maksudnya luwe ringan. Ojo boten 1/5, 1/5 kakean. Jadi nisfi niku 1/20. Tapi nggih pokoknya ngoten, kados ngene kitab-kitab fikih. Nak tanduran disirami nisful usur, nah ora disirami ke langit langsung usur. Wala tusrifu lan ojo israf sira kabeh fi i'thai kulli iklan ngekekno kabeh. Fala yabqa mongko ora tetep li ahlikum kedue keluarga sira kabeh apa syai'un perkara. Innahu satemene Allah la yuhibbu ra seneng sapa wa al musrifin ing wong sing israf. Ai mutajawizina tegese sing ngliwati batas kabeh ma ing perkara hudda kang den batesno apa ma lahum kedue wong akeh. Wa minal an'am lan Allah gawe minal an'am. Wa ansa'a minal an'am. Tegese gawe sapa Allah minal an'am saking raja kaya hamulatan ing barang sing iso digawa, solihatan tegese patut lil hamli maring den bebani alaiha ing atase an'am. Kal ibili kaya dene unta al kibari kang gedhe. Wa farsha lan kewan sing iso digawe lemek. Maksudnya kulite iso digawe lemek. La tasluhu tegese ora patut apa kewan lagu maring di napa ditumpaki, kados wedhus ora iso ditumpaki tapi ulune iso digawe lemek, digawe macam-macam, kados teng ayat wa min aswafiha wa aubariha wa asy'ariha atsatsan wa mata'an napa ilahi. Kal ibili kaya dene unta asyighar wal ghanami lan wedhus. Asyighar ingkang cilik wal ghanami lan wedhus. Sumiyat denarane apa kewan farsan ing faros. Li annaha krana sak temene iki kewan kabeh kal farosi kaya dene lemek lil ardi maring bumi. Li dunuwiha krana parake iki kewan minha sange. Kulu mangan sira kabeh. Oh. Kulu mangan sira kabeh min masange perkara rozaka ingkang rezeki kum sira kabeh sapa Allah Allah. Wala tatabi'u lan aja anut sira kabeh khutuwati setan ing pira-pira dalane setan, tara iko sing pira-pira dalane setan. Fit tahrim ing dalam halal wa tahlilan halal. Fit tahrim ing dalam ngaramno wa tahlilan halal. Inna usatemne setan laku maring sira kabeh wa duwen musuh mubin ingkang jelas. Ai bayyinul adawati tegese banget oleh musuhan. Samane ada Al-Fatihah. La haula wala quwwata illa billah.